Perahu layar monggo Mas Tikun gas. Gas. Armada. Lo perahu layar nih. Masuk. Laris. Donya kagungane sapa umur kita saya tuwa lamun mati sangune apa ayo do tindakno tuntunan agama salat zakat ojo lali poso ngibadah haji lamun kuwasa iku aran Islame sempurna aku samu ana ngalam baka urip saklawase ora ana akhire. Yang numpak perahu layar ing dina minggu akeh pariwisata umur kita saya tuwa lamun mati sangune apa ayo do tindakno tuntunan agama salat zakat ojo lali poso ngibadah haji lamun kuwasa iku aran Islame sempurna kanggo sangu ngalam urip saklawase ora ana akhire matur agung